sowan ana ing negara Ngamarta. Petruk karo Bagong Timbalana kuwi kadine apa duwe karep sedya dhewe. Apa pancen diutus karo bapakne? Werkudara prayogakna. Ya Petruk Panakawan Petruk Padararja sapraptanira Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawahing tawang towang sinuwun. Linepatna ing tulamanu. Wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk Sandhapada Paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuning Sun Tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Werkudara apa? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, Timbali. sapa? Kowe. Sing nimbali Sinuwun Punta. Bagong. Nan Padararja sapraptamu Bagong. nun amit-amit nderek langkung. Kalimantabe. Tinebena iki ladune dumawahing tawang ing ana tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Dudu kuwi king ndak dangu. Lho, lha pripun? Padararja sapraptamu. Wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Andel ora iki. Aku ngomong ta mau, mandek pom mau ki ngopo? Men. Tak engu arepan. Dian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe lho. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tampa. Bagong. Non. Padararja sapraptamu. Slamet. Wong edan ora basa karo Bendara. Aku tak kon mlus-mlus sira kok tok-tok. Wah. Aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe. Tresna kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna karo abdi ngono kok mak jeluk. Mongko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep. Gedhe tenane. Celeng ngono nek ngendas ya, Tru. Ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe ya. Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk Padararja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Petruk. Bagong Padararja. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk Padararja sapraptamu. Sapa iki nggawa sound system? Wow. Sapa, Gong? Sinuwun Prabu Baladewa seru tenan. Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk Padararja sapraptamu peng nang kuping. Ngerti omong aku seru dadak omongnya apa kowe? Nggih pun meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogana nun inggih. Bagong Padararja. Ngenten men, Dalang Baladewa. Ah, jan iki. Serune ra jama-jama. Berarti mereke apik nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Serone ra jama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilike salu meneh. Apa? Apa Gong salume? Volume ya salume lah. Ora usah seru-seru wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogana mulunggu. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem. Ana wigati apa Petruk?
dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petruk. Surem Dewangkara kengken ler mangus kang layon Dinyo langkang memanise wadananira layu kumel kudem rah nyomaratani Janget ngendikane Bandara Puntadewa Petruk sowane nang apa niku kula mboten iso ngampet sedhi ing ati kula ayo tulapke sarungku tak ajar kowe kaya jeli ana apa Petruk mungkin dados nang kawuningan Ada mundur pun wonten sebulan iki bapak niku sakit bapak niku lara ndara bapakmu Semar nandang raga mboten olahraga lara iya lara kuwi basane raga nggih lara apa Petruk mboten ngerti awake wis ora duwe kekuatan mung gletak teng amben mripate kecap-kedip wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah lha niki nunggu sesasi kali Gareng kali Bagong bapak ya Gong bapak ya ora ndak mati ngono lho lho bingung ya Petruk monggo kula obati napa-napa mboten mantun Bagong seksine anggere bapak mumat nika kula ombeni diapet ya Gong anggere wetenge lara tak ombeni paramek mboten mari iya ya bareng sawijining dina kula tilem Gareng tilem Bagong ya turu merga wis pirang-pirang dina ora iso turu merga nunggu bapak dumadaan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk kula tangi terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu 1:30 dalu iya bapak paring dawuh ngeten iki Petruk wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya Le terus Gareng tangi terus niki tangi menguyuh terus turu meleh ora tau tak gagas terus bareng anu bapak ngendika ngenten iki Petruk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene
sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Enten niku sesuk-esuk tit mangkata bar ngoten niku terus bapak nggletak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak Gareng ayo reng sowan ning Pandhawa, Gareng boten purun mon Gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara, Bagong yo melu lara, Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti ana dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sawan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satria ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak anggipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten niki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Iye. Gagas ature Petruk. Lah kok dadi atiku lara-lara Yayi. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya? Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku kerloro-loro. Petro. Nun. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang wis watuke ngikil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalih bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya Petruk, nggih. Ning aku njaluk ngapura ya Petruk. Sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Merga etungen Petruk ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga tindak? Iya Petruk. Mongko sangertos kula Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kusik Gong, kusik. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Nah iya. Aku lambene ora putih, teles e. Oh ya wis. Mau kathok-tok aku. Sebabe pripun? Petruk Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuhing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus kelima sada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus kelima sada mboten entuk diasta dening Sunan Prabu Ndarawati dasare napa?
Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng kelawan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku. Terus nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Kaka Prabing Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Kaka Prabing Mandurawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Klimasada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku ragil Sedewa. Lho, bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kalih kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sakmangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadan para Pandhawa menika gandeng Sinuwun Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sinuwun Prabu Ndarawati menika malih tinggal, merga Sinuwun Ndarawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa menika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti? Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepundhenmu ing Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondheli pustaka Jamus Klimasada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Kaka Prabu Mandura nggone ora trima yen to Kaka Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petruk. Undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundung Kang Rayi Ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ning perkara sampean dasare ngeboti Sinuwun Prabu Ndarawati sampean mentala nundung Kang Rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu. Ujaring para sepuh. Tresnanono adimu kuwalon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu kuwalon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, men. Lah ora dingonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi si Ndara Werkudara marah besar iki kowe ya Sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendono wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk, sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa ki merga dijontrot ucape Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki to sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Truk, gedhi kowe Truk. Ya Gusti. Niki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampeyan terus mentala karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun prisa. Dasar sampeyan apa? Ayo Gong. Heeh, ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe.
Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe terus aku wis kangen kowe mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange Walara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo, Gong, si aku ndek kata-katae. Oh iya. Karo mikir karo iki nang ndek kata-kata sik terus terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Lho, nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumpat kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa Tuntang Bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, Bagong Malasaya wani karo Baladewa. Lah kok dadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus tok salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu kok. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampeyan. Nek sampeyan ora netangi kamurkane Ndara Werkudara tangeh nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho iki. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Mbangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora, Tru. Nek arep mati ya. Waduh. Tru mbok sing apik cangkeme, Tru. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, iki ora lahir batin belane bapak, Tru. Iki sing dadi perkarane. Ora perkara iki kudu dirembug, ora mung dirembug. Ning kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampeyan ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayeng lho, kene wis mulai panas lho iki sareng tantang-tantangan lho. Iya. Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndara Sedewa. Ora sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung nek wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampeyan mergo puguh. Nggih sampeyan berani karo Nyeng Raka Prabu Sri Bathara Kresna. Anane sampeyan nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampeyan nepsu sampeyan ditetangi dening Mahendra Mandra ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep apa? Ayo, Gong, iki gayeng iki, Gong. Kono piye kono? Kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep ngopo. Iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae terus aja. Aja kok. Tak damekke piye to? Nggon aku tak gawene damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun golek Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Dandir mrene Petruk ya arep ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi apa? Ayo, golek apa ora? Tinimbangane bapak seda mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Ning endi papane wong neter Katidayan, alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk apa Werkudara sing tekaning pati? Gong, iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho piye iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Loh. Kowe. Oh, cangkem itu. Asale ngayal kowe ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara ya. Aku Baladewa nggawa alugara.
Kula ora trima. Wah, saya mabangke kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke nek sampeyan ora gelem goleki Ndara Sedewa, kula nyuwun mampun tetep wani karo sampeyan. Petro ora mlayu tak deplok dasmu. Mutar kowe. Mutar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap ming siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD wiwit lulus saka SD Pakel kene. Ora tau aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya ming SD terus. Mula tetep tanggo saben dina. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe ngejawa kowe. Lho bocah iki malah nantak karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa ora sakokean gunung sing tanpa guna. Ayo, kae mati mrek kae aja. Ayo. Ayo, kowe ono ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Cek yo. Limbukan rung karuan gayenge. Oh iya ndang ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Sermu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajempel, rawe rantas malam-malam bakal tak puntung. Wani karo Baladewa sing tawat dene awakmu. Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pra Baladewa pesantren Sondara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Pamanane terkate ayo. Jemetu Jawa tandinge kericauan. Ayo, guys. Ayo. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti Koko Prabule mlayu nabrak cagak. Seneng ya aku. Amen tak bebeda kaya ngono gendandapan. Mongko sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main sekicus. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyajen prisa critane ngonten tenan lho. Iya, Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga wondene ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Diantran. Kodha kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Anu nggih. Mangkelake kan. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebu. Nele ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo, Bagong? Mulayen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana, Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe wernane biru. Kancane ireng. Do cilaka iki. Konangan iki.
Tak tambahi 0 dhewe pulpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono ora ngapusi to. Mboten. Nek kula wonten maring dawuh. Undutna Prabiyadana wis taken dawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Weh, sapa ngerti nang tuyul. Soale sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mangke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bendara Janaka. Iya, Bagong. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukokke tombo aku rak ya gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono ras. Semar ku dombeni ro ngemplek ra wis mudhar. Mane ming gerang-gerang pareng nyon pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Kowe kok suwi, Gong? Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndarawerku Ndara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tau beng-bengke ringin kurung. Terus Ndarawerku Ndara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwe banget Ngijelke kwitansi. Kwitansi Resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus ki tak ijelke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair. Didom le. Wis nyambut gawe apa kowe? Oh, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo hapus-hapus. Nek didom Rada ora lara. mbok menah men lara ora masalah. Oh iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, jago ati ra jajake. Tenan lho. Heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to. Tak tambahi 0 siji. Ya metu. Cair, Ndara Puntadewa ki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik ki nek dienggo duwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik. Terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu mblesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mungan-mangan mudang medeng ngombak-ngombe. Oh, karo gareng jan klop. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora.
Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Kang. Ameng-ameng nyawa piye? Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petro aja mlayu, ngandel ora. Ndara Werkudara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jeleh nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jeleh urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo Bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean yo mbok kulino karo watak-wantune Petruk. Kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning ngarepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora boleh tendangi. Wah, kacilaka ya. Wah, Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werkudara monggo Petruk mlayune itik-itik Werkudara buantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong, nggih. Piye dadekke ora? Manut lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyias karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis katanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Woi, aja mlayu. Mlayu kok ayo. Mati aku. Ndara Werkudara buanter banget nendangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu apik. Ngopo? Terus? Apike awake ndonga sak iso-isane. Mergane iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak doyan Ndara Werkudara. Wis doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing bahaya. Kowe ndisi atro. Ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kuwi mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat kono. Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa nang pinggir cungkup? Ku tak gejah siramu modar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok ki ngomong terus. Bekti kula Den, ya. Slamet to, Tru, pengestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metuk kowe Tru nyok tampanono til. Ya Tru aku tak jajan es teh, aku njaluk, Gong. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngoke-oke dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Nyawaku iki rada peret ngono lho.
Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis ganti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyin ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wis yakin wis. Santai wae, Tru, wis. Pokoke diikhlaske wae, anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wis ikhlas ngono wae, Gandara Mestaka kula ngono wae. Sik gong kowe iki omong apa to? Dar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo, Tru? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pucung. Kowe lha sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Semongane kok malah meden-medeni ora. Kepoyo ora to? Kepoyo. Abang wedi kok ora kepoyo ora. Doyak bapak. Nggih. Wah, halus. Doyak bapak. Ngopo Tru kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Seto Gong. Waduh, weteng kula ora banget, Gong. Kowe dagel aku Dinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Keng Rama. Nantang bapak? Nggih. Lah sebabe? Lah Keng Rama nundung Ndara Sedewa. Nundung Pak Cilik Sedewa? Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa. Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Pamriye? Nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamus Limasada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gothang kurang siji, ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Lho bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kalih Kang Rama merga Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Oh ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari baksa kula wonten Kang Rama. Ora usah nangis. Arep mati kok nangis. Nyadimutnya. Mah. Irung kok kon ngemut. Petruk ki anggere stres, sak uni-unine. Mangkel aku. Tak kandhani. Kowe ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ding ding tan ding ding nek ding ding tan ding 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 tan ding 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 ding. Ngono Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kowe diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Iya. Iya. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Anu nyok. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya wis ora apa-apa. Den, apa?
Kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe Padha kali Petruk. lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Pindah kono. Drowo. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane Kowe tak dandani. dandani cara Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. wah iki jos gong iki jos piye ameng-ameng nyawa no engko nek do teko lho sapa iki ngembari Wah, ana Werkudara ties. mudhar awake dhewe ngandel ta asline mung arep dipateni alus-alusan kok Tru. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek batrene Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Ya, manut ya. manut Bagong manut. manut waduh dadi Werkudara Tru. Ha iya. Nglereng iki aku. Ngleleng ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Wah. Kok denke ya. Manti kuning. Mengane Bagong kon salin angel. Lah sida ngelucu, Tru. Ha piye dinggahke wisan. Ha iya. Oh. Wis kowe saiki padha sumenea nggih. Koko Prabu nggih. Mesti kemawon paduka menika kedahipun Prayitna. Prayitna tegese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Limasada menika sanes kula mboten wonten jamak limahipun sampurna Tandrawati kok mboten dipun dherekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus sing nggo pustaka Jamus Limasada mau sapa? Wujude ya kowe Kresna kowe lata. Kresna aja mbingung aku. Aku wis kebacut nundung Sedewa. Jebul sing nggawa pusaka dudu kowe, dudu Werkudara Setyaki seksine. Ih, Kakang Mas Yudiwati. Sanes Koko Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapokmu ora we. Diomongi ngeyel. Wong nek muni duwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa? Yo gelutne yo. Us. Mangkel aku kok. Senengane wong kuwi anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani, ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa we? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna, aku tak bali nang Mandura wae Kresna.
lakoni luputanku. Aku wis nundung karo Sediwa. Aku wis dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Klimasada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhake? Ngibarate sega ingkang wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sega. Yo, Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klimasada sarta ora nganti lawan adimu ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora uwing siadi lawan Yayi Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowane Karang Kadempel jlamprung tak ajake nekula tak kandhine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas mangkat to dhisik. Wah, yo aku njaluk ngapura, Semar.